menawa engko mulih disangoni ambil Mbak Suliana. Aduh. Ayo, nyanyi Mbak Sul ya. Ayo. Saged to. Wong Bali ora iso cidra. Ayo, Dik. Wis sak mestine Ati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji. Piye Kanji? Duk. apa ora eling Piye? nalika semono. Heeh. Terus jroning dodo. Ngapunten Mbak Sul ya. Tak tunggu di atas ya. Kepiye maneh Iya Dajeng. iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira sekolahne suwe. Terima kasih Pak Ferry. Cipta Laras Indonesia. Monggo diparingaken piyambak mawon. Resik. Dika Jaya Audio Bro. Terima kasih. Matur suwun Mbak Sul. Terima kasih. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira sekolahne suwe. Apa salah awakku iki kowe nganti tega blenjani janji. Apa mergo kahanan uripku iki lara donya siji karo uripmu. Aku nelongso mergo kebaca tresno ora ngira saikine citra asal Cipta Laras Indonesia. Cipta Laras Indonesia. Dika Jaya Bro. Barata FM. Wis samestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji apa ora eling nalika semono
Aduh, Dek. Aduh. J. Matur suwun.